Marak ing setunggalipun riwayat malih nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh inna arwahal mu'minain la yaltaqiyani ala masirati yaumin wa ma ra'a ahaduhuma sahibahu qat. Nggih ta? Ruhaniyae wong mukmin loro nggih ta? Perjalanan sehari semalam niki rohani lho. Nggih ta? Rohani niku nggih napa cepete niku padha mek cepete akal, padha mek cepete pikiran. Coba bayangno sampean niku nggih ta, sampean teng mriki pikiran sampean saged dugi Jakarta kok. Ayo gak ngenteni 2 menit 3 menit sakniki mawon bayangno jos bus nggih ta, pondok Amerika sampean niki. Coba riwayat Imam Ahmad saking sahabat Abdullah bin Amr bin Amr niku dawuh roe wong mukmin loro iku nggih ta lelakon sedina ukurane niku kira-kira niki sampean bayangno niku iso kepethuk kok ing mongko mboten tuman weruh niki mboten tuman kenal weruh krasa. Coba malah kula sing aneh nggih wonten ing hadis riwayat Imam Baihaqi wonten ing kitab fi Syu'abil Iman mauqufan ala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma uki riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami sahibul Firdaus sangka sahabat Muadz bin Jabal radhiyallahu an nggih ing mriku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh law anna mu'minan dakhala ila majlisin fihi mi'atu munafikin wa mu'minun wahidun la jaa hatta yajlisa ilaih walau anna munafiqan dakhala ila majlisin fihi mi'atu mu'minin wa munafikun wahidun la jaa hatta yajlisa ilaih. Daipun Kanjeng Nabi nggih lamun ana wong mukmin siji mlebu ana jerone majelis nok majelis iku ana wong 100 wong munafik. Misale kula kali sampean mlebet teng majelis niki nggih majelis niki kata nggih mboten enten wong Islam misalipun wong munafik enten wong Islam niku cuma siji tok dawuhipun Kanjeng Nabi nggih mangke tiyang niku napa longgoe mboten kumpul wong 100 iso kumpul karo wong siji padha wong mukmine. Enten daya tarik rohani niki lho nggih suwalike terus enten wong munafik mlebu teng lingkungane wong mukmin nggih ing mriku enten wong munafik siji enten wong mukmin 100 wong munafik niku langsung longgo karo wong munafik sing siji mboten saged ketarik teng wong sing 100. Coba niki lho rohani niki lho kita niki ya napa kira-kira ban ba'dul ulama as-sufiyah at-tariqiyah paring dawuh Allah taala iku ndadekno pirang-pirang ruh fafalaqa ba'daha falaqa roh niku dipisah-pisah dikelompok-kelompokaken kelayan Gusti Allah kita mantun mekaten roh niku napa diubengno teng haulal arsy teng tangan ing kanan kirine arsy sampean bayangno sak pira gedene arsy Gusti Allah niku coba pun
ruhaniyah loro sing dipisah karo Gusti Allah teng akhirat. Nggih ta? Tapi ruhaniyah niku padha kenale, padha cocoke, padha mempere, padha kebersamaane menyang Gusti Allah. Bakal ditemokno besok teng dunya niku ditemokno karo Gusti Allah. Mboten enten batese wong meguru niku mboten enten khusus kono kene, mboten enten niku. Gitu lah. Nah, mek pancen enten mergo didhawuhi para guru. Jadi niki napa? Jadi dawuh-dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam niku napa? Ingkang kados mekaten niku nderek pemanggihipun Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu an wa hadza yadullu ala anna shibha syai' munjazibun ilaih bit-tab'i wa in kana huwa la yash'uru bi. Pancen sesuatu iku ya dengan sendirinya akan tertarik, akan menarik kepada sesuatu yang lain sing pancen ada kesamaan di dalam isi, misi, visi niku padha akan tertarik. Kon trimo apa Pak? Kon trimo niku bakal kedaden kok. Ben nggih ngeten nggih dadi wong thariqat niku aja diuri ilmu kimia. Napa sing jeneng kimia niku napa? Sapa sing ahli kimia teng mriki niki? Nen? Wah, niki jawaban sing tepak niki campuran. Nek cara wong thariqah sing jeneng kimia niku tahwilul anasir ila ba'diha, memindah, menyampur suatu unsur-unsur kita menjadi unsur ke lainnya, tapi sejenis. Kula niku sik wekdal rame-rame ni biyen tentang masalah cloning. Nah, napa cloning niku? Kula nek cloning napa keloni? Dan kita membuat bayi tabung, kita makin pinter sampai napa niku njukuk sebagian dari jasad manusia diolah dengan begitu rupa akan menjadi seorang manusia. Lah gitu yang kita. Enten wong niku kagum, kula jawab. Lah apa kagum niku? Wong unsur yang pertama yang menjadikan manusia ku ya unsur padha teko manine kok. Nggih tak kuku teko mani kok, kulit teko mani, rambut teko mani. Salah satu unsur kimia kok. Iku kok dikagumi. Nggih ta? Nggih. Waline Gusti Allah duwe mbahe kimia. Napa mbahe kimia mboten sangkut menyangkut antara satu unsur. Napa? Sampeyan kaya uang tembaga didadekno emas, ana watu didadekno emas. Niku pun biasa niku. Nggih ta? Lah nek wali niku sangko karo mae, gak ngenteni unsur, nggih ta? Godhong dadi emas kok. Ana apa urusane dodong kok teko emas? Nggih ta? Ayo sampean delok. Ayo enten nama betul. Coba dayapun Al-Imam Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an, apa kimia iku apa? Wallahi. Coba aku iku lho nututi wong barengi wong biyen ngliwati nok nggone kekayon tanduran sing garing melontong. Nggih ta? Wis mati. Nggih ta? Didodeng. Hei. Langsung dadi ijo saknalika dadi delima, nguwa delima. Apa urusane iki dudingan iki ambek iku? Iku lain unsur kok.
Ojo diruhi kimia wong toriko niku mbahe kimia wong toriko niku. Nggih ta? Niki lho, pun nggih. Jadi napa? Jadi kula kali sampean niku napa? Balike omong niku napa? Balike omong ayo sing cocok. Sing diomongno mbek sing dilakoni niku napa? Kudu pancen berisi hakikate zikir, iktikate kudu cocok karo lelakone ya kudu cocok karo manute niki ama i'tiqadan wa amalan wattiba'an niki kudu cocok niki nggih ta. Lha padha saene ta yai didik masalah ngono tuh. Iki masalah judu-juduan. Nggih napa mboten? Judu-juduan dadi mandine. Pun nggih, pun muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah napa fi taatillah wattiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' بعباد الله الصالحين فإن شاء الله على الرضا وحسن الخاتمة في الدين والدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين. الفاتحة.